Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke petani muda bro. Hari ini kita pengacaran ya, yang Lombok pentandurannya ora layu bro. Ketok banget bro, bisa urunge pindah saka potre pindah nang bager iki sing diwi lemah. Perbedaannya seperti ini. Sing wis pindah, sing durung. Soalnya wadah urung ana bolo. Wadah durung ana. Bingung arep nggo wadah apa iki. Pengen gue botol aku ini tapi kudu akeh blok nek iki nyemai Lombok kudu akeh nek kur siji loro yo kurang biasane. Sing apik yo botol-botol es teh iki apik. Es teh maksimal. Proses pengacoran ya pagi hari ini. Saedik ae bolo, sing penting ngajak. Angger esok sore dicor saedik ini bangga urip tandurane bolo. Gila tak pindah ning kene kabeh soalnya ben urip ya bolo. Nang wetan iki ketoke rada alum kae terus tak pindah rene. Pindah rada mengulon ben tandurane ora patek alum ya bolo. Jane iki ngisore sana banyune. Dadi gak dicar apa-apa tapi luwih apik dicar bolo. Dicar kon dhuwur ben banyune luwih meresap. Nek saka ngisor munggah kan suwi bolo, dadi cepet nek saka dhuwur mengisor ya. Jangan lupa yang baru bergabung di like, di komen, dan menambah pengalaman. Jadi masih pemula butuh pencerahan para suhu-suhu petani cabai. Masih pemula bolo. Untuk persemaiannya ya seperti ini pertumbuhannya. Iki sesuk oleh njipuk arep pindah tanamnya bingung bolo. Soalnya iki rana plastik langsung lemah menggur tak tandur ngono langsung lemah. Jadi mungkin dadak dikumbah sik oyote ben ra pedhot akare iku. Nah akare ra pedhot insyaallah aman bolo. Iki le urip kabeh aku le nandur sak lemah ya bolo. Dadi sak lemahe saka potra iku tak langsung ke ngono ben aman tandurane.
nggone urung ready bro, saya nunggu terus soalnya daerah kayaknya lagi angel banyu bro, jadi yo sabar nunggu antrian lep banyu itu maksudnya. Nanti jeruk rawurip bolong, nanti jeruk rawurip. Malah tuh mati loh bolong. Jenenge gelem mindah is panggah urip padha sing ngisor iki bro. Apik to nek merata ijo kabeh. Tak didoi sing nang botol bekas bro. Iki ya urip bro iki. Lumayan. Iki ya oke. Malah gede-gede iki bro iki. Tandurane sing nang apa iki jenenge? Wadah botol bekas wadah lenga klenthek iki. Ya mungkin cukup sampai di sini dulu, semoga videonya bermanfaat. Sampai bertemu di next video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.